bersama-sama keluarga besar campur sari Marsudi Laras Kunjuk. Wonten pangarsanipun sagung para tamu Bapak Ibu, kawula suwun panjenengan sami lelenggahan kanthi suka mardu mardikaning penggalih. Kawula saking pamandu pambyawara saking lumantar Marsudi Laras badhe mbikak kanthi ngaturaken ungling gending-gending Jawi kagem caos atur panglipur dhateng keluarga ageng Bapak Marsudi sekalian. Bapak Suwardi sedaya keluarga besar kang saking Bantul wewengkon Ngayogyakarta adi ningrat. Ing pramila para kanca monggo jenengipun satunggal boko satunggal. Para artis saking Putri Solo badhe kawula tepengaken ingkang nomor sisih kiri kawula. Menika pisuwanipun saking panjenenganipun Nimas Ayu Titin. Ugi wonten Nimas Ayu Lesti, ugi wonten Nimas Ayu Tini sedaya mijil saking Putri Solo. Ing pramila ngaturaken wilujeng siang kanthi ngaturaken salam pambuka Marsudi Laras bersama campur sari Marsudi Laras. Nuwun matur nuwun sugeng midhangetaken. Suwe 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 Bye.
amin taku nimasito aku kiyo mergo buat-buat imun di dawuh karo Bapak Sumarti, Bapak Slamet, Mas Jadi, Pak Anton, keluarga besar Pinang Ranti kene yayi. Atut runtut tansa runtungan aku mau sampai lali orang gawa tisu. Oh ngaten, oh nek tisu sana dianto aku gembrobyos nang kene iki nang nang monitor iki gambarku ya sae ngono. Mergane sing apik iki ora wonge ora Haningo. Sing apik iki sing paling sae iki dokumentasine. Dokumentasine cerah foto Mas. Oh Mas Tri kok dilawan. Eji. Sejabu di tapik ranek liane rego miring tapi kualitas nomor siji. Nomor satu. Engesari no lan wengine apa meneh sound sisteme awan iki no jan tenan lain daripada yang lain. Aku ngeri ketemu sound system ngene iki pengine sedina iki bawa terus mulih rasangane ra popo. Aku ngerti nek iki mau mesti olahane Jumadi. Nek masne ra mungkin. Lah iya Mas Jumadi iki tenan. Mas Jumadi. Datana kinggang sa cedak tansah mulat sito ase tuhu min tuno ayo nimas bareng hanetepi hangayai wace yogur kaya ngene iki yayi kakang sak bisa-bisane beda karo dalange sing asli. Nek Pak Manto iki dalang wis kondang kalau kosong ke pondok labu ngono. Kunjuk wonten pangarsanipun Bapak Ibu kanthi ngaturaken langgam dawahipun setya tuhu kunjuk wonten panjenengan sami. Wilujeng siang, wilujeng mi dangetaken. Aku kang setya satuhu.
keluarga besar dino iki para tamu bapak ibu yang paling tertua iki ibu e Bapak Sumardi. Oh ngaten. Niki lho wonten mriki. Oh enten ngajeng. Nah. Mbah wilujeng siang, Mbah. Aduh, sampun ganten wau, Mbah. Pun ganten dereng. Si Mbah ngasih terharu lho, sampun ngangge sedah napa soto. Oh dereng, urung no, engko kon jekone mam karo putune. Heeh, nggih. Nggih, dahar nggih. Nglumpuk kabeh, Mas. Mboten. Si ora kaya dina awan iki. Ora dina iki, Mas. Apa-apane mendukung. Mendukung kabeh. Sing duwe tamu ya mendukung, tamune ya mendukung, panitia ya mendukung, sound system, dokumentasi syuting kabeh mendukung. Lah iya, tur nek iki ora larang kok Mas tanggapane, Mas. Murah campur sari kur 3000. 3000 ya, Mas ya. DP-ne nok. Jare Mas Marsudi ngono. Lah iya, nek ML ki ora larang-larang, Mas. Sing larang ki ya kibote larang tekan 12 juta. Sak wonge ya ora entuk 200 lho. Ora entuk, Mas. Saya penyanyine, Mas. Oh. Oh. Penyanyine larang tenan. Padahal berukut iki. Sawe Bu mangsane lho. Melampah tepi.
Duh wong manis pepucane ngati sakenenge ya nak. Di mboten napa-napa Pakde. Kaya ngene rasane wong nandang asmara. Leres ya Mas. Tibake anu pianton sepuh kalian sing rada enom niku ya anu nek ibarate klopo niku kambil iki nek saya tuwa saya akeh santene. Kandhani. Si, nek niku mboten. Heeh, mung sithik. Niku santene. Apa mung awakku dewe suwantene Mas ya Allah. Iki tak aturke kanca-kanca seniman jago tabet kabeh ning nyetel YouTube. Mudah-mudahan berkenan. Ya jeng ngaten. Juga keluarga besar Boyolali juga nggih Mas Joko Panjalu Jawa Timur. Didik Semar. Buat semua saja. Enggak boleh nakal ya, sentil. Bapak Dewa Jawa. Tagung welas sono. Mring awak mambi. Besok kapan kapanggyo sumanding wong ayu. Upamakno nakoto tanpa perahu sasat sarah mbrengjang latri. Idam sang rias moro. Mangga resi si langgamipun kapirsa dewateng penyanyi pun poro-poro ingga keparang lelengga semoga seliraku sekar melati nikahku mbak idam sari syukur nek ora ning kene aku ki nyatet karo sliramu dadi atiku ki rasane ki adem ayem tenang ya. No pikirmu Mas.
Awes dina iki ora ditunggoni. Ora dadi aku apa mek-mekan ngene ya ora apa-apa ya nek ngene. Sing mbok mek kapane se? Ya maksudnya apa aku dadi tukang sopir iki nyopir ning burimu kene iki nyeker. Iki sanggul. Oh, sanggul. Lah nek sing nang tengah. Sing ora enak ya, Mas. Iki nek cara nggonku punuk kono. Ora punuk anakku. Nek ngisore punuk. Ngisore punuk weteng. Nah, kuwi bantal dienggo turunan. Biasane senenganmu ngono to, Mas? Heeh. Welah. Monggo, Mas Nur. Nalikane ora enggalung atiku lam-laman sira bisa urip mulya ya no. Heeh, Mas. Kowe ora arep salaman to? Ayo munggah ngene. Ayo. Apa sing saya sing rukun? Apa masliraku sekat malah. Ayo. Pun kakang rumangsa duwe ati sajroning kalbu rasa ning tresna marang sliramu Yayi. Pratandha sekar ingkang warni petak iki tandha tresnaku marang sliramu nyata mpeneng Yayi. Cih Kang Mas, matur sembah. Muga-muga uripmu sak keluarga bisa ngrembaka. Amin. Kaya rezeki kaya kembang iki sing subur makmur. Amin. Muga megrok-megrok yen wayah bengi tok nek awan aja Yayi. Kok aja to Mas nek awan. Nek awan garing. Kepanasan. Oh, kepanasan. Nek awan kepanasan dadi rada kimpes sithik. Nalikane ora enggan lu hati. Kaelin tak
Jenang kula kok ora kompak piye kanca-kanca wadah HP-ne anyar wong iki. Dikompake. Mambu keong. Lho. Sing nyaran malah sing nontoni di film lho, Mas. Film apa? Film Amerika. Oh, ya biasa, canom kok ya. Didik Seman. Bobok, enggak boleh nakal. Gelali. Aja lali. Pakde Parman nenggo mengke lagune Sragen dipun tenggo Pakde Parman. Ali Ali Niki Sulekku Lok Aja sepele ku lambatan melu lu among tansah nggon ndeli sing kompak toco li ya wis aku melu wis sithik bae yen dadi lara kelo sedih rinten dalu ketok ketokan kewala mbok sing bareng nganti-anti opo besok bakal balik yen balik bejo Moga Lesti, moga badhe ngaturaken pamundutan saking pimpinan Marsudi Laras. Sesijeman katur dhateng para tamu sedaya. Wilujeng sonten, wilujeng midhangetaken. Luweh becik patenanmu timbang perpisahan prindyaku sulistyo tak riwangi samoto
Besok kesempatan ya Yi. Ji Mas, sampun ya. Isi deman, wah jan.
Yeah.
kuat lali mangan guka ati tangka bapak coba tumut sinten Rama ibu dek sampun boten wonten yang telah memasuki ruang prosesi. Saya mandek sih ya, no, info dulu. Sapaan bengi nyawang terus kemujeng mawon. Pripun bapa raose? Kingko nek ngene Pak Surahman rak wis ngersake lagu tur iso. Mengko mesti bapake ya pengen. Pengen nah, mesti. Mudah-mudahan pengen ngono lho. Oh ngaten atus sederek. Lah nggih sederek niku sedulur, Pak. Ngapunten kula klentu. Yen mamajang mung karo Jano ora kuning kembang wahe waton sutan aling-aling capek gunung natian
nginumane banyu bening. Ya sak bisa-bisane ya Yayi. Wong pamundutan Bapak Suraman iki ngrusakke pelok. Iki betek-betek ya Mas ya. Iya tak bawani pelok. Monggo dawahipun langgam pelok caping gunung. Turutan sing iki
apa Surahman. Putra napa mboten? Nek lagune wis rampung, nyaketi pake sing agem kaca peningal ngersake lagu apa ya. Nggo gentenan Mas. Sokor piso nyawang lumbung desa dadi raja. Jawatan Mas Badrun, semoga kula aturaken. Ini lagu wajib ya Mas. Tresno mring sliramu duh wong ayu ra eling dina lan wektu saya suwe saya ra karuan senajan mung tansah samar yen sliramu ora kelingan wong ayu tak anti-anti sopicer semoyo wae aku tresno karo kowe samar yen sliramu ora kelingan.
dari Boyolali sabar ya. Nanti Hei, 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 rodo nyedak rapopo. Hei, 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 hei.
padakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dik dadi wanita song.
seliramu wanita kang sulistyo jroning batin atuh rasa tresno anekto ing karya rinoko lawan dengi tresnaku tak anti-anti tresnaku tak selah sajroning batinku ora luput pangraitanku ana tresno sajroning batinku Persembahan Bapak Ibu para tamu yang kami hormati. Monggo Pak maju. Thank you.
Sumpah, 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 wajah.
aku tresno nalasa rasane ngati arep atiku melu lakon duwe matur suwun Pak D. Iya Nyai jen seger tenan Laras campur sari, yuk. Birunya cinta. Joget mas. Gimana bro? Goyang lagi bro. Goyang lagi mas. Betty mau goyang? Boleh ke depan sini. Simpan cintamu di balik kawan yang hitam, karena langit masih seperti yang dulu, aku dan biru seperti biru. Meskipun sekian lama telah tersimpan dalam bunga, aku takkan berubah. Birunya cinta kita bagai tanda kasih, ku puisi Betty apalagi asik bersama Marasuti Laras campur sari. Seperti
udah dia teman-teman. Dicarek kodrene Mas Ando mau lo Parani yo. Mas Ando kok kalian Pak Anton Pak Sodik ayo Pak Soeharto Mas Ando kok monggo dilanjut maju dilanjut ditarik ayo
matur sembah. Thank you.
Bapak Ibu ingkang sampun kinurmatan nyuwun lumunturing samudra sepangaksama tumunten lumantar saking para kadang gumelare budaya campur sari marsudi laras titi wanci wedal sakmenika badhe kakensel sawetawis temtunipun kagem menghormati ingkang beragami Islam menika mangke ibadah salat maghrib sasampunipun melaksanakan ibadah salat maghrib mangke dalu bersambung kembali. Saking kawula pemandu pembawa acara Mas Nur beserta rekan-rekan para seniman seniwati Marsudi Laras nyuwun pangapunten bersambung nanti malam. Matur nuwun.